Para pemirsa, tanaman dadap serep ingkang padatanipun namung dipun tanam ing pager kanyata gadah mupangat ageng ing donyaning kasarasan. Tanaman dadap serep mujudaken salah setunggaling tanaman ingkang sampun kalokolan sampun dipun mupangataken run temurun. Ing karang padesan, tanaman dadap serep menika asring dipun mupangataken kangge tanaman kitren, kangge iup-iup pekamisan jalaran ronipun ingkang rembuyung. Tanaman dadap serep piyambak mujudaken tanaman asli saking laladan Asia Tenggara, lan ugi sampun sumebar ing Nuswantara kalebet ing laladan Pulau Jawi. Tanaman dadap serep menika mboten dipun budidayakan di coro mirunggan, ananging padatanipun namung dipun tanem kangge pager kemawon utawi tanaman toga. Tanaman dadap serep gadah ciri mirunggan wetipun jejeg, bunder, lunyu, sarta wontenipun titik-titik petak. Sawetawis ronipun gadah cakrik segitiga, pinggiranipun radin, pucukipun lancip. Tanaman dadap serep menika inggilipun saged ngancik kali dasanan meter, kanthi diameter wetipun kawan doso dumugi 1 cm. Ron dadap serep menika kanyata gadah mupangat ageng ing donyaning kasarasan, wiwit saking ngedakaken demam, gadah sifat antibakteri lan antimikroba, keporo ngandut senyawa anti kanker. Tumrapipun masyarakat Jawi ing setunggaling upacara adat kadosta wiwit ron dadap serep menika ugi mboten nate katalumpen. Tanaman dadap serep saged dipun babar lumantar stek batangipun cekap dipun tancepaken ing lahan. Saderengipun dipun tanemi lahan kedah dipun olah langkung rumiyin lan dipun tambahi rabuk kandang. Supados saged tuwuh kanthi maksimal dipun betaken panyiraman ingkang ajek. Kajawi dipun tanem ing lahan konvensional, tanaman dadap serep menika ugi saged dipun tanem ing setunggaling pot. Widianto Lana Review Da Asung Palapuran.